Gole Omah sing lokasine cedek ambek Surabaya, enggak mblosok-mblosok nang ndi meneh rek, nek nang, -nang kene. Daerah iki wakep perumahan Tapi alana tambah oso, iki sing pertama lho rek. Nah saiki awak dewe mlebu yuk ndelok desain oma iki. Oma iki we sepaket gratis pagar, ambek wis ana lampu dalane model pentol ngene apik kan? Nek duwe mobil ya gak repot, soalnya wis ana carporte. Terus sebelah iki ana tandone. Oh iya ro dalane yo gawe dan api rek wis pavingan lho rek terus nek kerja nang Surabaya mule iki pasti gak kena macet nek udan yo gak banjir saiki ayo mlebu omae la iki ruang tamu iki lego rek dulu dolen ambek anak bojo terus pencahayaannya yo api plafone yo tinggi rek dadi gak panas omae iki colokan listrik pitaan lampu yo ya siap pisan iki kamar pertama ono oh, jendela gede jadi gak usah pakai lampu nek siang hari hemat listrik toh sip wes. Saiki ayo dolin nang kamar keloro, metu tokok kamar iki. onok pintu yang menuju dapur iki lho rek. Sik sik tangga dhisik yo. Ya. Lah iki onok tangga e, tangga onok kamar mandi. Yo ya, gak cilik lah yo, ya. cukup lah yo ya, kayak mandi yo. Ya. Terus iki kamar sing kedua. Lah iki lho kamare lak terang Yuan Yo ya, onok jendela ya. Jadi rumah iki gak pengap, kabeh kamar onok jendela ya. Fungsi jendela iki yo ya iso gawe ndelok bojomu masa opo dino iki. Nek males metu teko kamar yo ya iso njaluk incep teko jendela iki kan. Wis praktis wis. Yo ya, ruangan sisae iso gawe umba-umba, gawe jemuran. Wis mari lantai siji. Yuk ndelok sing lantai loro neng lantai loro iki si onok lo ruangan gayndeke barang sebelum ke kamar mandi naiki kamar mandine yo onok cahayane pisan sopo sih sing desain kok apikmen yo sebelah kamar mandi iki onok kamar sing ketelu kamar iki lho Nang kamar iki o no jendela gede nih. Teko jendela kamar iki kon yoyso ndelo aktivitas tonggo-tonggomu Terus sebelah ika kamar iki o balkon Oma iki kaya luas temenan wees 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 Keren pol Teko balkon ini kon yoyso santai-santai Mbakar sate ndelo ndelo uang singkatin melburuk mamu Oma sakme ini lho meregon nematusan Ayo undang di UTJ Stoke karet titik iki